lur. Mas coba mukbang makanan khas Blitar. Oh, klik gas lur. Langsung gas ae, panganan khas Blitar sing pertama ya kuwi pecel Blitar. Iki lek ngarani pecel punten, sing bedane ndek kene karbone iki gawe punten. Puntene penampakane kaya lontong nanging rasane gurih enak asine. Mantap. Arep gawe lawuh lah kok teko kukawanen lur. Entek belas janan peh. Tapi ngene tok wis maknyus lur. Iki kebetulan kulupane gawe godhong telo, godhong kates karo kembang turi. Gak mesti lek ndek langgananku iki. Kadang gawe bayam, kadang gawe sawi. Wis sak enake, sing penting dadi kulupan. Apapun kulupannya lek wis ketemu bumbu pecel dadi maknyus. Aku tuh telap-telap gawe sak porsi iki cukup ngetokne dhuwit 4.000 lur. Muasuk. Panganan khas Blitar sing keloro tak dudohi sing seger-seger. Iki lho jenenge es pleret. Iki isine enek pleret, mutiara, dawet, dikek juruh, terus dikek santen. Wis dadi. Iki lho penampakane peh tenan panas-panas ngombe iki jian seger. Tekstur pleret iki kenyil-kenyil, infone bahan dasare teko tepung beras lur. Lek pas mampir ning Blitar jajalan minuman sitok iki, ben tau ngerti rasane ya. Gawe hargane sak gelas ngene iki mung 5.000 wae lur. Mantep. Next panganan khas Blitar selanjutnya teko masakane bojoku dhewe. Bojoku masak jangan bendi tewel. Peh iki salah siji panganan khas Blitar favoritku. Paling cocok digandengne iwak tempe, ndok ceplok karo kerupuk. Peyah, jan renek loro niki. BTW jangan iki tas mateng tok. Sengaja tak gawe konten sore-sore ben iso blendrang sisuke ya. Soale lek wis blendrang luwih muaknyus. Setuju yo. Ndiki wong Blitar sing senengane jangan bendi, ndajal komeno. Mantep.